Ayo le ngecek le. Nyambut gawe yo. Oi. Siang makan nasi kalau malam cucu teko ame-ame belalang kuku-kuku. Siang makan nasi kalau malam mimi cucu. Radini Delor. Gendangi ganti. Desa Gronto.
Ayo deh, nyambut gawe. As. Uy. Uy. Ayo keplok tangannya ya Pak. Ayo ngecek le, ambut gawe le, ojo mangan pedol, gua mangan pedol, sosis ya, wes tiba tiba rapopo awal lemu, ayo nah wes rapopo awal lemu, Kuwi anake sapa iki? Aja kaya ngono. Nyampo. Iki mau yo wong Papua lho. Tak tonyo wae kok. Piye? Sumber ae sedate Kak. Ora ning ngono. Kowe mau melu rombongan sapa? Lah dalah. Lho, sik tok ayo tak tekoni. Iki tak tekoni. Tak tekoni sik jenengmu sapa, Le? Apa? Ngene iki lho ya. Bagi ibu-ibu yang jaga anake sing tenanan, kesetrum nakonan yo ngene iki. Ya, jenengmu sapa? Ngadeg to? Ajam. Hah? Jenenge Azab ya to? Iya. Omahmu ngendi? Kata Omahmu ngendi? Manding. Semanding. Kowe anake sapa? Kak Aris. Riz anakmu Riz, bro. Riz. Anakmu keluyuran iki lho. Lele, jan. Ya ora ngono Gus. Kaya ngene ya dhewe kudune ya seneng. Lho, ya ora ket piye. Jiwa penerus ngene iki. Jiwa penerus yo ngene iki. Heeh. Jan, kowe emang wis salto, Bro? Roh. Kapan? Mau kapan? Engko kon satu kan ya. Weh. Engko kon satu Jan. Luar biasa masyarakat Semanding iki jan antusiasnya luar biasa. Sing akeh. Tepuk tangan kagem masyarakat Semanding. Jan sing tepuk tangane banter dhewe tak dongane sugih. Sing tepuk tangane banter dhewe tak dongane uripe mulya. Amin. Mugi-mugi diparingi panjang umur. Amin. Apa nah?
Kenes. Cik. Cik. Jan cik. Aku ora umum. Aku ngumon karo masyarakat Semanding iki ra. Lah nyapa rek gumun? Delok ya Allah. Terlalu banyak. Jan penontonnya tak akoni jempol. Oh iso. Wong reokane ning kene lho Ham. Ya Kae nyapa ning sorwit madhep ngidul kae nyapa. kae wong ta? Lah tak kira tukuan apa ngono kan Oh Bagus. alah. Tiba Oh, iya. yo. Ya kaya ngene iki masyarakat mesti masyarakat kabeh gotong royonge apik. Betul. Ya, Heeh. iki mau acarane apa, Gus? Acarane pun halal bihalal. Halal bihalal. Masyarakat yang tinggi Tapi Semanding. kok benernya kok beda toh Ham? Oh, es teh jumbo, ya. Peresmian es teh jumbo nih Mbok Jah. Lah iya. Lah kok aneka makanan iki Iya. miturut lirik dhewe iki nyapa iki? Cik. Anu dalam acara es teh jumbo. Mbok Mbok sapa kuwi? Mbok Jah. Mbok Jah es teh loro ya. Jan. Bener sih bener endi to kami iki, Jan? Ora nang kene iki transparan Gus. Adus dungakne lagi mau. Wis. Ya. Jan didongakne iki. Didongakne sing apik. Iki ngono sik Hari Idul Fitri. Halal bihalal itu Halal tadi. bihalal. Hari Idul Fitri, Eh. saling memaafkan. Betul. Tangga keparuh sing biyane geting saiki kudu rukun. Ya, sapa sing winginane sok bacokan saiki dipacul. Ya apa eneng baca-bacaan. Apa kaya nggonamu ye? Guna aku iki tahu-tahunan padakno. Tenan rasa-rasa candak tali bojone. Lah ya kowe kuwi barang kowe kok iso. Kandhani yo. Tapi ning kene yo jatah akoni masyarakat itu lho. Tuwek enom lumpuk kabeh lah kae. Sing ngarep lungguh, sing mburi ngadeg, sing mburi dhewe mulih. Tapi tak akoni masyarakat Semanding iki sugih-sugih. Kok iso? Lah kae nggawa pesawat barang ya. Oh iya. Iso Bebek iso miber iki yo eneng. Lah iki malah rene gowo paus iki. Iki kudu Bayu Lupu lho. Sponsor layangan balap. Hari ini disponsori layangan racing. Jan luar biasa Luar nggih. biasa. Ayo, Pokoke terima kasih. matur suwun kagem masyarakat Semanding. Heeh. Sampun percaya karo Awake dhewe. sapa kowe? Brodin. Brodin bundelmu. Iya, KTP ku Brodin. Pokoke ya dilanjut, dhewe iso menghibur masyarakat Iya. ini diterusne. Dhewe dicepaki jane-jane sak mbiyane ka lho. Samene kabeh iki tenang Gus. Nyapa? Iki pendeman. Pendeman kowe. Iya, cara wong baceman. Oh, tenanan ta? Ya, engko bacemane tak dudute iku. Ya ndang, Ya. dongkno. Mas. Pause ora ono banyu. Iki apa nah iki? Apa ini? Kuwi apa kuwi? Apa ini? Apa lek kuwi, Lek? Ya Allah. Ya Allah. Apa itu? Oh, Oh. Aku anu kayang karo nyopet kuwi. kaya karo nyokot. Oleh untung. Lah iki lek sing nyokot wong loro apa wong siji? Oh, siji wae. Siji Oh ya berarti engko sing sito ya enak ya. Ya karep mengko wong kok iso kabeh. Mbok Jah cepakno. Halah. Tepane sambel kuwi kok iso. Ayo.
Iki jare di hati. Kowe mentok lho. Eh, mana lah dhewe iki bertindak tong. Jeprik. Iya pengen ora? Apa? Bisa ora pengen? Aku kaya ngono kuwi. Bisa ora? Aku go iki iso. Iya wis. Nyapa toh ham aja nesu-nesu. Dadi wong iku mbok iso inawa hama asobirin. Sing sabar saya bojone wong. Lah tak tonyo iki kok. Wah, iso. Ya wis ora apa-apa, Gus. Ora apa-apa direwangi nyosori lemah ra apa-apa ya to. Ya ngene iki lho jan koyo mentok iki lho. Nggih ta? Sing nyawer guyu. Gembira. Iya. Kamu senang. Di atas penderitaanku. Oh. Oh. Ora masalah. Wong dhewe iki totalitas kok. Dhewe iki menghibur masyarakat Semanding. Senang. Senang gue. Ora apa-apa, Gusto. Semangat. Semangat.
Jo. Nah, iki mang ngene sapa tuh? Iki ngono mang daleme Mbahwo. Ini sapa? Halah. Hah? Lejake sapa? Bajang iki bojone Mbahwo. Oh, Mbak. Kowe ngapusi aku Bayu ngapusi lho yo kowe yo. Jarane kae mang bojone Mbak. Kowe ki yo ngawur. Lah nyapa? Nang kene kami tuwane kan anake mbok jak. Oh, alah. Kok iso-isone mbok jak karo kami tuwa mbok jodhone. Bojone Bayu ki bojone Mbok Cah. Kowe bojone mbok jak. Wong kok iso. Iki mau disponsori oleh layangan racing. Sawangane mu. Ora apa-apa. Ora apa. Terus ini lagi. Ya terusne lho. Adik kudu iso. Semangat. Bocos dong. Bocos ndakmu ya mancing ora bocos ya. Wong kok iso. Kamu Mary ya? Kamu ingin ya? Ini. Lele. Ayo men. Jungkir Kok balik. juga lari ora? Jungkir balik ora? Apa diwalik? Moh guys. Saya ham. Ayo. Ya Allah, Ilham senengane apa doser. Sayang, bukti cintaku padamu tak wae paus. Lah kuwi ngluwi paus. Oh iya, ku berikan paus. Sak sandali paus. Ku cari sandali. Paus ini mengingkatkanmu. Kau di. Woi, Ora apa-apa. kuwi pilihanmu lho. Pilih aku koyo ngene. Lemu gilu-gilu. Golek Bojo lemu. golek mbok sing kaya aku. Kowe mange mending luwih mending kowe iki. Alah iki lho. Ora apa-apa sayang. Senajan to lemu. Pangananmu bendino tahu. Aku I love you. Aja ngono ta wis paus. Oh iso golek kowe. Luwih ta iki. Oke, buntakno. Kowe nang kene. Heeh. Ade dolanan paus. Bayo, sik ditata. Oh. Yo. Ki coba kene iki ngono. Wes, tepuk tangan sih. Udah ngono.
Yang ngene iki lho, ya. Iki ngono nggih pembelajaran. Iki ngono pembelajaran. Nyapa Ham? Trayo layangan resik iki. Akeh lah. Dibasani rokok aku. Ya Layak tak suwek kok. Gus, ngene iki adek kena nggih contoh. Ya kok iso. Ya wong aja sering-sering kowe alok. Wong alok kuwi bakal melok. Kowe alok iki ngono gone aku lemu sak meter kotor. Ora apa-apa. Guyu. Ora apa-apa lemu. Ibarat dolan yang pantai. Ya, Aku ora iso nglangi. ya. Kowe mesti kampul. Oh. Aman. Iki ngono. Lah iki apa? Nyata, Dek. Lah apa? Tak dadek tank. Adin bedile banter iki. Ya. Bisa. Kowe kaya ngono bilangmu. Iki lho. Wis seneng-seneng kuwi. Ora. Lah ora mbok pilih. Yo, diduo piye? Diduo piye? Lah iya. Kowe wani? Kowe wani ora? Manut iki disitan. Aja manut kan arep terus bosok. Kowe kono wae kene. Ayo ke dilemu. Padha Han. Layangan resik iki. Padha Dek, Han. ora apa-apa. Padha Han. Aja kaya kentus. Awake nek jalan-jalan ngono numpak kapal feri. Ya, aja kaya kentus nek laut numpak becak kelem. Numpak apa? Becak. Endi becake? Becak ning ngono mau roda telu. Kadung macak ra sida melu. Ya, Wong nyapa le wong sirik ya ngono kuwi. Wong sirik ya ngelek-ngelekan dhewe ya, Dik ya. Senajan kowe gedhe ora apa-apa, Dik. kena jatuh gede ra cilik. Kowe kira. Kowe sidane memuji apa arep ngelokne? Iki ngono. Kowe menengo Ham, sik menengo sik. Ya, Aku ki arep merayu iki lho. Ya. Ya, sida mbok rayu mos. Sida. Iya. Ayo nem. Ayo nem. Ngerayu model piye? Ayo nem. Temungan ngono lho. Kerdus. Ana nam, disi ana nam. Nam. Pon nem iki lho. Wahyu Nem. Ana bahasa Inggris. Sapa yang mau jenenge? Hah? Sapa? Kae lho terusan. Ya rasa banter kan to, Dik. Yo yo Ya ya lemu. Lemu banter. Nah, where your name? Melian. Mainem ngono lho. Sapa jenenge? Apa mang? Siapa dek? Tukia. Meli. Hah? Pas sandal. Jenenge apa? Swallow. Jenenge Meli. Meli. Where do you from? Kauman. Oh, cuyung om. Tegalan Buritan. Pada di babi ya basa. Nah. Omae ndi kuwi? Kok kabeh, Dek? Mau ngendi dek? Semanding ngendi dek? Gilen gitu. Karo gone Mas Bayu ngendi? Leri. Oh lare, sandinge kan kolam berarti omahe kono iki. Dek. Kolam lele. Mas Bayu bendina tangine jam piro? Ora ero to, ngomong wis. Sopo wis? Kapan kan mau ora jam 3 sore wis turu. Iya. Di dunia piye? Yo, yo. Tong ngadreki. Iya. Oke. Jam 3 nah. Agus.
Siapa gue? Vinka. Iwak paus, iwak lele. Awake dhewe cukup sakmene. Kowe malah seneng milih ugel-ugel ngono. Apa aku ora gedhi kok milih ugel-ugel. Gus. Kok mentolo kok Gus? Kowe ora mentolo. Lah kowe Vinka ki mau pausku lho. Kowe kono, Dek. Mbak Ijolin Bayu kowe mawes kelamutan mbok bature wis kono tak golek nang ra apa-apa golek nah kowe loro ra apa-apa kene ndek pedeman sitok mending tenang dibong ora kobong disoki banyu ora teles dibacok ora tedas sumet mercon iki lakon opo iki ora ro ya ndang kowe heeh Alah yo bene to amo. Yo iki tenan dibong sak kobong. Dibong umet iki. Ayo. Ayo. Bagaimana perasaan Anda? Sakit hati buat saya. Jan, kan mau wis dihapusi kentos jungkir balik, kalau ora jungkir balik, kowe malah kowe iki rene lho. Iki lho, sing tak omongne mau Gus. Dibong ora kobong. Soki banyu ora teles. Bacok ora tedas. Mangan mercon gelem iki. Ah ngene iki. Loro musuh siji wani. Ngawur tukang didek watu iki. Jempret. Alah pret. Kowe iki melu wong boloten iki lho. Kene melu aku kene. Kowe ora tau adus kuwi boloten lho ngono lho. Sik to, kalau wong iki boloten. Nyapa? Kita iki pekerja keras. Hah, kowe. Aku tak melu iki ae. Hah, Kowe melu kene pokono.
Ora sampe lu rene. Asuk kan kecawisan lho. Kowe melu aku apa rene? Kowe ngono. Kowe melu kene apa ngono? Kowe melu kae ngono. Halo Pak Dia lho. Kowe melu kene apa ngono? Ah. Lakan menang keri. Bocah. Ndi bocah? Bocah. Estah bocah. Momet aku. Bos. Kowe mau loro ora apa-apa, saiki telu. Oh nggih. Nggih. Ternyata bocah sampun almarhum. Jan. Nggih mugi-mugi bocah. Lah sapa sing ngomong? Iya toh. Kowe saiki sik dicemne astah Jan bocah. iki nek kok blowokan tak ta iki. Bos. Aku mulai dibacok. Lah woi iku cilaka aku. Kowe yo. Jan nyapa to? Kowe aja ngawur. Lah iki bapak iki Kowe kok astah diter ning omahmu. ora. Ora. Jangan astah lho. Nggih to. Wes ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa. Alah, kok. Kowe turu arep bojomu ngene. Lah piye, bar piye? Nah. Ayo tak sauri. Bocah Al-Fatihah nyale. Nyampo kowe didongane kok iso. Lah iya. Manemu. Mosok kowe. Ora ndek duit. Ya ngono. Ngawur rek iso. Ya, ade dongane sing Jan apik. didongane nggih. Kanggo almarhum bocah. Bocah. Mugi diparingi swarga ingkang langgeng. Betul. Amal ibadah diterima sisih Gusti Allah. Amin. Dosane disaring kabeh. Amin. Jan dhewe mang nyelukin bocah. Mboten ngerti nek bocah iku sampun almarhum. Jan mugi-mugi bocah teng mriko